desa. Warga urip rukun lan kebak kebudayaan Jawa. Kaya wayang, karawitan, dolanan tradisional, lan gotong royong. Nanging para muda wiwit ora minat maneh amarga luwih seneng karo urip modern lan teknologi. Kaya to HP lan medsos. Para sepuh khawatir yen tradisi leluhur bakal ilang. Kepingin ngerti piye nasibe kebudayaan desa kuwi? Ayo, foto nyekseni bebarengan. Kanca-kanca dene ndi yo? Kok sepiman? Biasane lho dodolan ning kene kabeh.
Luar biasa, tepuk tangan untuk nomor undi 12 Guyub Rukun Uri-Uri Warisan Leluhur. Foto dulu sayang, foto dulu. Foto dulu. Kecil-kecil udah pinter pantun ya ternyata. Baik, Bapak Ibu pendamping kami persilakan